Baru saja kita rehat menghormati kaum muslimin wal muslimah yang menjalankan sholat duhur. Mari kita doakan semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selamat siang kami mengucapkan. Selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami, para insan seniman dan seniwati, panglipur hati manunggali budaya seni, warisan dari para wali di tanah Jawi. Sejati lan setia, biyange sandiwara pantura, wira mandala. Yang kami hormati Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Unjungan Buyut Nyi Gede Cemaras. Senantiasa kami mengucapkan banyak terima kasih atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan juga sangat memuaskan. Dari kami atas nama mitra sekaligus pimpinan Sandiwara Wira Mandala tak dapat menyumbangsikan sesuatu hal apapun jua, hanya untean kata doa restu yang bagestu. Semoga dalam rangka tradisi adat Unjungan Buyut Nyi Gede Cemaras berjalan sukses tanpa adanya ekses apapun. Pada kesempatan suasana siang yang berbahagia ini, sesuai dengan jalur kami pagelaran mimbar cerita sepanjang siang. Namun terlebih dahulu, kami mohon maaf apabila di dalam alur cerita terdapat kesalahan, kejanggalan, tutur kata, bahasa yang kurang sempurna, sindir yang kurang terukir. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alpa noda dan dosa. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat, menimbang, dan memutuskan pagelaran cerita pada kesempatan siang hari ini dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Gugat Gong Suka Hati. Gugat Gong Suka Hati. puji maring Gusti Kang Maha
suci ingkang mawelangas lawan nasi restu kang pangestu nyuwun puja ingkang senyata mugi angsal rahayu mugi angsal kawilujengan saking kula separakan para seniman lan seniwati sendiwana wiramandala langsung dumateng Raden Culeng alamat desa ing Desa Bula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ningali nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapurangan seniwati nunggaling budaya seni minangka warisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing wajib dihati-hati sing wajib dipuji-puji seumur di bakal ilang saumur di bakal ilang saumur di bakal sirna seumur mau bakal sirna para sesepuh Jemarangas salam hormat tumateng Bapak Panitia Ibu Panitia Keding Wilujeng Panggimali Bapak Panitia Ibu Panitia Keding Sereng Bapak Kunci Wilujeng Panggimali sedaya sami ningali sami seniwati sedaya sami nyakseni Bapak Panitia Ibu Panitia minangkane sing ditembangi sampun alis lawase sampun lali bangsa umure kembang ireng-ireng kenugane sing kari nyawang Ayah Denok, Bunda Denok, mandan apa kang lakoni, mandan apa kang lakoni. Ketiba mawing goreng kang ora disangka, kang ora dinyana-nyana sulaya maning janjine kan lebih gaul, Bunda lebih gaul, sulaya maning sumpah ya sulaya maning. Jong Sukma kula kok kadingen mlakune
aja terlalu dipaksakan nak. Ambekan mengap-mengap kayak kene. Nang apa sih Rama? Ay nang apa? Hari sampeyan sing omah kenteng bae. Rai brengut bae sing ngawit mau tak telangaken ing kula. Bari lakune sampeyan ku siang. Ari bokat kula teh sampe tekan ing genah. Ya Allah, Rama. Ya semangat mah masih gede. Melaku sing umah kejam kita ku pengen niliki anak ora. Anak wadon cuman siji-sijine. Nempel dilakoni mau sing ngempleh kayak kenen tenaga. Rama. No. Ya sedurunge kula ganjaluk pangapura karo sampeyan. Ora berarti dirine kula iki beli sopan karo sampeyan sing dadi wong tua kula. Namun sungguh sangat menghargai perasaane sampeyan sing selalu menggebubu kepengin ketemu karo anak wadone sampean minangka adine kula Umaya. Sembara matem kene telapukangan keningan bae kenang emane. Keningan kenang sayange Kang Ajo minangkune sing dek kumis beracun dewek. Sareng mama Eko keding mama Bella keding wong Cikedung. Sedaya sami nyakseni sami ningali. Tapi kan sebenarnya kan kayak Kanjeng Rama cukup ngutus kalau kula bae. Hari kula sih masih rosa. Hari kula masih bergas kongen kan. Sampean kangkong wis tua. Ya ku di jalane diangger nglemprok ning tengah-tengah dalan. Duh. Jungsuk mak. Kula Rama. Ya jari dewek maeman-eman emane wong anak-anak. Sapa wong sing glekelingan. Jaman rong wulan lawase. Bocah ora biasa temen ora adiniraki sing nayak. Setengah wulan biasane balik ngalap beras, ngalap duit. Barang seki rong wulan laka kabar berita. Ya penasaran temen kita wong tua mah. Tentunya si sing dadi sedulur tua ya bisa ngerasakan. Wong sira kadang-kadang ilok lalen karo sedulur boro-boro takon. Jengtrik demi semua ditinggal kari. Sumana ditinggal akan sumelang ditinggal lungan. Kang lebih gaul sarang bodoh lebih gaul keding. Sampurna di selawase. Kang Ajo sing rada gantungan dewe. Nggih Rama. Bener jare omongane sampean kan. Ya priwen bega sampean ku sing dadi wong tuane. Anane kaya dine kula Umaya. Sing selawas rong wulan ora balik ning omah. Tentune atine wong tua beli beda pira. Ya termasuk kula gak pada Rama.
bocah ki waras ta beli ning pondok pesantren. Sehat ta beli, anak ta beli kanggo dahare lan pangane, jajane. Melu mikiraken kula Garama. Mung cuman ya priwen si ora Rama. Kula dewek pailo ke jajan masih jaluk ning sampean. Ya iya, warwana Rama ki usiae jareng pasane wis lanjut ninggang srengenge mah usana ning penawat kulon sedela maning bakal suruh mestine bakal sing tanggung jawab ku ya sira anane sedulur wadon harapane ingsun wong becik ketitik wong ngala pasti ketara sapa nandur pasti ngondo sapa tuku pasti nganggo kang lebih gaul serang bunda lebih gaul keding sampun leles lawase ayah deno bunda deno sampun ning layung asuhe padang esuk katon besok lebate bapak panitia ngesareng ibu panitia keding masuk lagi bate kentun bapak kunci minang kasing ditembangi emane wong seduluran emane wong anak-anak wong anak-anak ketiba maweng gurika malah disangka maweng simbar mata megar nih telapukan kedingan kenang emane kedingan baik kenang sayangnya kedingan kenang belane ayah denok bunda denok sampun harapane Rama ki ageng maja ya pengen jadi anak kira-kira berguna kelawan wong sejen terutama kun maning anak wadon ya semangatnya mah gede kita gak bangga anane Adinira mondok pesantren anane Ngamparan Jati watone nawis kudune mung cuman kita kia pengen teka merana terutama Anjang Sono karo Kanjeng Sinuhun tenagane kaya mopo bakal teka beli meranak aduh dikerjakan Jareku laga jareku sing awit sing umah sampean mablik nadielingaken bakal wis gue kepengenanku ya Allah ya ki digawat dodok be pokoknya wis mules dikerjakan jangkrik demi semelang ditinggal kari semelang ditinggal toliku delengan pipi wis diupai koyo pidingan dipai koyo tak pemasayang dia konon Karama sampean gugar panemoni junjungan ning Hamparan Jati lagi dalam keadaan sing ora sehat Rama ya ya iya rasanya kayak kenen temen tapi mesti koyo-koyo ki lu cari dewek memules mules iya puyang lewat tengah puyeng walik
Kantun bapak panitia ibu panitia, bapak kunci sarang ibu kunci gading. Enaknya priwen kini ya. enake kula bae sing wakili Rama. Konon. Rama istirahat ning omah. Kelingin arulah lagi mau bengi be sampean kenang sakit semana bae nendangi gelas. Berkecakan. Sikil sampai linu. Bagian kula sing ngadep. Bagian kula sing ketemu karo adine kula kok tak sampeaken keluku saya Rama. Wicenduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa. Mana mene wis waktu neng mana mene wis kudune. Ning ati mah kuwayang bunga, kuwayang seneng. Lamun ketemu karo adinira kaya-kaya atine rasa terhibur. Iya bener Rama. Priwen bagayongan wong tua karo anak ora. Iya. Sampean ya sering warai kula nembeke bae sampean mau ngomong priwen je lamun ibarat srengenge tawis condong ning penawat kula. Ya iya kita Tapi harapannya kula sing dadi anak mah tetep Rama. Sampai kapanpun artinya Kang ya aja gerek lah. Yang kula ku masih berharap marsi sandare karo sampean. Jare sampean sering ngomong ning kula, sedurunge kula bisa gawe tapak jasa karya karo sampean. Ya bagus eta sampean ku masih oleh keberkahan saking Gusti Allah. Amin. Amin. Iya. Ya pengen Maya pengen nonggoni anak putu. Iya Rama kula ku pengen sampean duyui ning kula ku. Ain. Ning putune sampean maksudnya anak kula. Aduh. Harapane mah kaya konon gak. Ya wis. Lamun keputusan ini sira kaya konon, yang kora balik maning sira terusaken perjalanan sira. Iya Rama, kula ngerti maksudnya kah kangen sih pasti sampean sing jadi wong tua. Tapi keadaan sing beli memungkinaken awak sampean lagi sakit, maka perjalanannya masih ado Rama. Masih ado. Ning hamparan jati. Kira-kira pirang palman. Loh Rama nembeke tekan dengan dia rakine. Iya. Melaku baga sampean ku sempayang sempoyongnya Kejagan. dari Pengen kula bae. Ya pengen kegawan ambek mah kanggo bocah ning anak. Iya ya Ya Rama. cuman gawan ya. Ya wis sira beli nembang dingin ta. Ku bapaknya kula bakal ngomong disangka kula iku impen bokan. Ya wis sira nunggang macan sing ucul kaus tak uculaken Kak. Oh, Amper jaga gelis tekang kanan ning amparan jati. pangonane Rama kah? Iya. Jadi Ramae kone aja ngelubah ya Ramaya. Ora ya. Kapriwen bega Rama masih kudu sehat. Pikirannya aja ado-ado kula masih kepengen bebarengan karo sampean Iya. Rama. Ya wis ning kene ya. Nggih, pangapunten kula krihin ka Rama. Jaluk doa mustajabe sampean. Semoga kula ki sing dadi tujuane sampean nyampe ning tempat sing dadi tujuane. Tulis sampai akan karo Kanjeng Sinuwun. Nggih. Salam. Insyaallah Rama. Rama ki akeng maja. Nggih Rama. Ya wis Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Gusti sing maha suci Kanjeng Rama. Iya ya Wis tua pengen ketemu karo sing dadi anak. Sing awit tek warai beli kena. Sampai tekaning dalan nyata semangat sing umang. Nembeke pirang pal sing umang lemprok blil. Aduh, kayaknya mah balik maning gak kana oli 2 bulan batang omah. 6 bulan setengah tekaning umang. suwe-suwe Bocah payah. kuwon baka melet. Krungu beli jare Rama mau ka macane wis ucul. Ya aku niku kita kepenyang seni, serening serine tua ora. Iya bener. Duduk ke macan ucul kan macan ompong. Kin maya hitung-hitung bari belajaran ngapalaken durung ngapal. Ya, lamun dilali-lali tetep ora lali, dililipur uga tetep ora kelipur. Bayangane kula sing dadi kakang atas nama perintah saking panjenengane Kanjeng Rama kokon dumugi
ning hamparan jati nemoni adine kula Kunayah sing lagi mondok pesantren ning Rama Sarip Hidayatullah. Dadi duh Ramanda Sarip Hidayatullah sampun ketambatan kula agung palamarta. Jangkir jejetining wayang pinjal ada inu mampang semplas lembeane wong bagus sapa arane bagus pisan tumindake bagus pisan tumindake alon-alon lumakuning alon-alon lumakuning alon pisan lumakuning sekarang kiri kamar matu belan pisan ya kaca senajan lahir mungkin nyanyi batin agar ngakui lah wong becik ketitik wong alama pasti ke utara wong benar pasti ke tenggara wong benar pasti ke tengah siapa bisa nolong tenda di gulung mah berkibar lagi siapa bisa menolong kita ditolong mah terima kasih alon-alon terlibat bagian alon asal kelakon bagian alon asal kelakon bagian alon asal kelakon lah sekarang kira gambar waktu belana pisan gaya kaca sekat rendang waya ketika yang demangan di mari-mari bapak kunci sareng ibu kuncinya geding sareng bapak panitia ibu panitia geding minangka sing ditembangi ngalon-ngalon teliwaton bagian alon asal kelakon bagian alon asal kelakon eling-eling makane eling mumpung ning donya aja lo manut teki nafsu bapak panitia aja lo ngumbar amarang bapak kunci sareng ibu kunci keding minangkan sing ditembangi aja lali selawase aja lali ngasamure jangkrik dami sumelang ditinggal kari semalaman sumelang ditinggal kadang anak putu Pulau Mas sampean ninggalakon istana Pulau Mas tentune sing dadi pengarep-arepe Yaki Bedawan mung bae sing mau tek titeni kaya Wah Bedawan ki
kok maju